Loh. Lampu alon-alon. Lek mangan iku, Mbok. Loh. Aduh, cukup kena, mbok cukup kena. Aduh, kisah tenan. Lambar ini tambo, lek mangan iku alon-alon. Lah gak loro ta iki dijegok ake, gak loro ta Cukup kena. Tahan, Mbok. Tahan yo. Aduh, yo ora ket nyantol ning guru nak. Oh, yo apa sih, Mbok? Gak loro ta, Mbok? Pak. Oh. Aduh, kalau mending botol, Dok. Apa? Ayo apa? Wis ta Don kon manungto aku. Oh, ya wis. Di suwadi rek omahe Don. Dibuar bangmu bengoke gak dibuka gak apa iki lho. Pasangi tali wangke le omahe iki le. Tore wong pahitmu. Hei. Kok sik ribut ae sih wong. Iki lho ya apa? Mbok dipikir. Aduh, ceramah rek. Suwe-suwe tak kono-kono ilek gak sida. Oh, ya ora kena kagune tok ngono, Cek. Tak tebas. Ya apa, Mun? Ya wis aturun Don, cukupno wis. Oke. Ya apa Don, Riko ruwet ae. Bang, tak ijek kon kok wis. Ngene ya, Yer. Kon tak omongi titik ae. Aku saiki ambek Gimun lah kanggo dhuwit ayer. Dadi barangmu iki tak gawane tok sik engko lek duwike cair tak terno nang omamu. Waduh, tapi perasaanku kok gak enak. Aja ae sakjane lek digotok. Riko gorotok nang aku. Wis ero nek nang raga ilikon. Lah, lagak apane sih ngomong gak tete ngono. Tak gones. Lah kon ora percaya nang aku. Tahu ta aku bulet nang kon. Lek kon gak tahu aja nih bulet Mun, tapi bundeli. Wah, Wis gak apa-apa wis. Iki kawan. Tapi aku terima sak biji 500 kok. waduh lek sak biji 500 yo gak nutut ayer. Lek 250 yo opo wis per biji. Oh, tak kaplok Riko. Wah, kon moro-moro kate ngaplok wong tuwek. Ya iku yak Don. Lek Riko gelem 500, gak gelem. Ya wis sak gawe balik. Tak setono nang pasar ae. Mau aku lek 500. Ya jelas gak nutut ayer, aku ngiderno iki lek 500 kon iki opo sih? 250 wis. Don. Aduh, gones. Gobloke lu. Wis tak goner. Wis kono. Goblok lu. Ayo wis. Ya motamun, jelas larangan iki gak oleh bakti awake dhewe. Gobloke ayo wis gono jangkrik. Ngomong. Kawan wis. Aduh, nurut Cak Gimun iki lho enak. Wis, tak terno nyer yo. Yo, hati-hati bocor mending sore. Ya, mbok kapan tapi ngeternone? Aduh, kirane gak ruwet lho. Temenan lho, Cak. Iku duwe mbote. Lah masih yo dhuwit to ijo tak gawa lek saiki ya. Donge mekar kaya kembang manur elok ayu arom wangi buka ati ngalor ngidul aja kaget katung akeh lancing padha ngerubung ati riko nyawang alun mendung tangar
teliti maca tingkae dunya mare ana pangeran nyakne weruh nang maknane urip iki wirang gedhe kadung sampe alum nang tengah dalam alum-alum nang balik omah tumeka garing malah saya arum. Duh mbok. Aku lek riko nembang ngono jan eling cilikku biyen riko dusi ndek kali ngono iko lho. Iya ya, Nduk. Iling-iling jaman biyen ya kon tak dusi ndek Blumbang nek kalisor kono sikilmu tak kosoki karo watu. Tak gawakno anduk sarung. Yo lek eling kon yo sikilmu dikromot pacet, irungmu klebon pelus aduh jan nyiksa wong tuwek lek eling cilikamu biyen iku, Nduk. Wis ya, Nduk. Iya, Mbok. Aduh, anjen rendah lek beras ndek Tawiyah iku. Kacekan 2000 ambek kancane. Iki digawe lontong ambek kupat wis bruwa iki. Kok gawe akeh ya mul gak arep mangan. Nek nang lepet ana kacange cek noto lek mangan mul iki. Aduh, tak suwun ae lek. Tapi blarak-blarake ya gorong oleh ngene iki. Kena wong dodol kudu menek dhewe aku nang Tegal. Tapi nek sampe kena wong dodol terpaksa aku nang Tegal aku. Menek dhewe wis. Lah aku masih wedok ngene lek kadung penekan. Lah wong biyen aku didelokno ulere kayu nang wong-wong sampean. Kupat lepet. Sing banter aduh nek tawa. Kupat lepet. Ayo Bek, kupate Bek. Lepet dibundel godhong, kurang cepet disaut uwong. Ya supaat mangan kupat. Apa? Ya Bek jengat, digaspol jengat ngene. Ayo. Bengok ae, Don. Apane bengok-bengok? Kupat. Kupat ta, Bos? Wow, utang. Bos, bondo iki. Mak, kupat, Mak. Wah, utang ora oleh. Kudu cash, Mak. Dikas iki. Loh, Mbak Siti, kupat apa ora? Aduh. Luput. Lepete sing api-api. Waduh, kupate gak gelem, Don. Lepet ta, Bek? Lepete, Bek. Dah, Aduh, apik, Bek. Kon kok cok tronyo-tronyo tak mun nang Bek Siti mun. Aduh, lepetku direlek, Don. Padahal ukiran nek kuwi. Waduh, wong lepetmu pelun. Karwan ewang ngono nggawa iki lho. Kok enak, kon dhewe. Aku sepayang nggo iki lho. Wah iya, lah iku lho bobote piro? Etawa nang Marlena wis iki. Lepet. Kupat. Aduh roto rek. Bek, lepet, Bek. Ya seneng nemen ta, Mbok. Mari lek saiki ya wis gak ono ngono-ngono iku. Tapi biyen aku riko dusi ndek Blumbang ndek kali, tapi lek ajeng ngene kok riko dusi ndek bak ambek digodhogno banyu. Wis ta Nduk, kon iku aja nyangking-nyangking nyandak-nyandak barang sing biyen. Lancene biyen kon iku wis rada gedhe, Nduk, mergane tak jake wang mboke nang kaliku. Wis ta lah, aja ngomong ajeng wegah aku. Tapi lek riko aku nemen, Mbok, pilih kasine nang aku ambek ajeng. Aku mbek iwak asin, ajeng ambek iwak bandeng. Aku disambelno terasi ajeng ya bothok. Aduh, apa sih, Nduk? Gak wurung biyen iku sing gelek tak kei dhuwit iku kon. Apane sih, Mbok? Lah wong sekolah iku lho.
Ajeng sangune 200 repis aku ya mek 50 repis. Loh. Kok iki? Lampu alon-alon. Lek mangan iku, Mbok. Loh, aduh. Loh, Aduh, cukup kena, mbok cukup kena. Aduh, bisa tenan. lambar ini tambo, lek mangan iku alon-alon. Lah gak loro ta iki dijegok ake, gak loro ta Cukup kena. Tahan, Mbok, tahan, Mbok. Tahan yo. Aduh, nyok ora ket nyantol ning gulu nak. Mbok, gak loro ta, Mbok. Oh. Aduh, kalau menjeng botol, Dok. Kula menjeng apane sih? Ngamulo ta aja murko-murko, lek mangane kudu dikecapi, roti ku wongkol. Aduh, tak kecapi mang wong iku tarek. Tak nyile ae lek ngono ya. Barene lek gak diuntu ngomong nduk tak pamano ah. Oh, koyo arek bayi ae kon iku. Siap. Nah, aku lek gak nang Tegal golek darah iki. Hehehe, nah. Ojo kaya nglarang iki lho. Lara. Lepet sak kupate. Iki kok gak gawe lepet ambek kupat ambek. Aduh, matur suwun rek, aku digawakno blarak wis dadi. Lah kok pinter sih ponak-ponakanku loro iki. Matur suwun aku wis suwun. Wis biyen ta, lek dimun mubarok iki pinter. Ya apa iku? Oh iya, moro-moro suwun. Suwun ya suwun, tapi diatur sih regane. Tekan ono, Pun. Lek iki regane 10.000. Lah lek lepete iki 5.000 ae nariko. Per biji. Astagfirullahaladzim, tadi dodol takon iku Mang Don, Mun. Lah tak kira iku Mang lak ngeteri mbokne takon iku Mang. Lah iya lek barang mateng, Bek, diterterno. Lah wong iki barang mentah, dagangan pisan. Waduh, wis nah, gak usah basa-basi. Tuku ta ora riko? Aduh, yo wis lek ngono ayo kau mlebu sik, kau mlebu. Yo, tapi tebasen lho, Bek, iki, Bek. Oh, lek sakmono tak bayar. Hati-hati di mamak ora tuku. Iting nang yang musuh aku. Aduh, yo mun kon mulai biyen nasi cek kejeme nang wong tuwek. Sapa kejem? Le, Gitu kita tak banting ini. kon. Iki lho nak dipangan iki cacane iku nak ibu. Iki piro sih sak bengkeke iku? Oh, sak bengkeke ya, Bek. Lah iki sak bengkeke isi sedina, isi 12. Regane per bijine iki 10.000. Dadi lek kok tuku sak bengkek, regane 120. Loh. Dadi per bengkeke ta sakmono iku. Lah kok larangan iki timbang beras iku, Don? Ya iya nah, iki ngono barang impor. Wong iki larake teko Arab kono lho. Sing gawe teko Inggris. Aduh. Kan tak jukukno teko Iran, sik perang. Sing murah-murah kano ta, Don? Wah, wong barang impor kok jauh murah iki iki, Bek. Lah unjuku nglangkai nuklir barang aku di Iran kono. Gak ono ta, Don, sing regane murah-murah loro-loro setengah ngono, Don. Waduh, ya gak ono nah. Riko sakmono ae kok kelarangan. Ya murah isan iku. Kon niku, barek ya apa sih rasane kupat Dik? Njukuk di nuklir kono kuwi ya apa? Jelasno, Don. Rasane apa, Don? Lah, ngene, Bek. Lek kupat teko luar negeri iku, Bek. Sik tak ngombe. Iya nek diombe wedang iku. Umbiyen mon wedange, Pun. Lah mbok tak Don, sekarang ngombe barang. Ndang jelasno ya. Ya kosek aku tak ngombe. Nah, lek kupat sing teko luar negeri iki, Bek, rasane kok beras kencur barang ini iki. Gak usah gaweno jangan iku rasane koyo mangan ambek soto. Aduh, senenge, Don. Lah lek lepete, Don. Udah, Apa? iki lho blara karo situ tukun. Apa? Lah wong aku mari gawe sakmene ke, kok tuku blarak maneh tege apa? Age tak bunda karo situ lho, barange lho api-api lho. Limited edition. Aku mah nggawa 30, saiki payu kabeh karo situ.
Duh, asli limited edition apa nih? Lah blarak ya ono tas sing limited barang iku. Aku wis gawe sakmene kae iki lho deloken. Gawe nombok barang, jangan-jangan kuwi wis mateng. Lah mosok kate kelundungi maneh, ora pantes. Jane wong sugih nambah ya ora apa-apa, Bunda. Mari cak gimun yo doyan. Gawe piro no? Wis akeh hula wong mbok tok iki lho 70. Aku 100 biji. Iki lho wis kari sak dangan tok mari ngono mari. Nanggung Bunda, tambah ono wis mbok mina iku. Aduh wis emomo wis dolan nang liya aku wis kakean. Tambahane 10 wis iki lho. Emo. Singkate gawe maneh iki lho wegah. Wah, iki wong sugih nanggung nambahi 10 ae mo. Ya babat tahu lu ngaku ya wis gawe akeh kon iku. Wah, lek aku dadi wong melarat, timbang dadi wong sugih kedunyan. Apa? Lah kon kok nglamak temen sih. Nyantai. Terus nongkon ling lama wong bisa bersabar dadi gak kenek. Susu tak jajeli kupat mentah iki kon. Tame Rio ya, Bos. Nah, kok tambah Bos. terus sih. Tame. Anak Rohim ora diaturan. Lah nek lepete lah, kasih punel lah. Kok tekku ngene iki iso molor. Iso ngukir-ngukir barang ngono. Lah, lek khasiate lepete iki be siji iso membugarkan diri, memolorkan ini dan metu ontonge barang be wong wedok we. Lah nggetmu wong prolak tak kok asing ngono barang iku. Lah wong jaman saiki kupat iki paling ngetren be. Iki teko negarane Aladin ngono lho. Aduh, jan macem ae rek kon iku. Lah iki gak usah diseni, Bek. Dipangan ngene lho wis enak. Iya, marki. Lah kate gak marki ya apa kakimu dobol anjene blarak kon iku. Blarak mentah kok kon dikokon mangan ya waras coba pangan iku. Loh begini loh sayang. Wis borongan kabeh gak kira rugi. Soale khasiate gede iki. Lah, contone kulit-kulit sing mengkerut iso kenceng. Otot-otot sing ngene-ngene iku iso kenceng lurus. Dan komedo-komedo iku iso rontok nek mangan iki. Kon iku dodol jamu apa dodol blarak lontongan sih kon iku genai rek. Kok asih macem ae. Aduh, maklar, nek gak ngerti. Waduh. Jelas Don. Opo ae genano? Ya, begini ya Bik Marlena, akan saya jelaskan dari bahan-bahan yang terbuat dari ketupat sama lepet ini. Kalau ketupat ini saya hasilkan dari hutan Amazon sana, ke dalam hutan Amazon sama ketupat ini sama lepetnya. Nah, ini dari kulit naga sakti dan ini dari ular albino. Lah kok omongmu suwi-suwi kok koyo londo sing dodol obat nang jamat iko, Dun. Nangan-nangan kon, Dun. Wah, ngapur ae riko ku andek-andek londo, aku ora ro apa-apa kok. Wis age, Bek. Bahasan wis iki wegahku kakean jelasno kok riko warung tuku. Kon niku lek wis mempeng ae gak apa-apa wis. Golekno sing regane 2000 utawa 1500 ngono lho, Don. Betul Don. Sing regane sakmono Don. Oh, riko golek sing rega sakmono terus murah ngono ae. Sik, tenang aja. Lah, nek sing rega 2000-an iki Bek barange, Bek. Lho, kon iku sing genah ta, Dun, lah dodol kok saipet ngono, Dun. Lepete ndi maneh lepete sing murah-murah pisan iku lho, Dun. Duh, kok model ae kon iku. Lah lek riko golek sing rega 2000-an ya iki Bek barange lek sing 10.000-an iki. Lek lepete. Bek, tenang, Bek. Nah, iki rega 2000 setengan. Borongo wis 5000 telu. Aduh, lah lek sing kajatan golongane kucing ya gak apa-apa, Don, sakmono. Kucinge gak wareg, Don. Aduh, nek tuku-tuku narek gak wis gak usah kakek ngenyang. Lah ojo orang larang tarik. Lho kon iki duit dadakno. Wis ngene, Bek, lek Riko bingung-bingung. Iki pokok Riko tuku kabeh tak kei rega murah. Iki ambek iki tukun kabeh wis. Lah, kabeh iki tuku 250.000 wis. Iki cur tak dadekno dhuwit tak dol biasa. Oleh dhuwit 1,5 juta. 250. Aduh isik Dun yo. Sik tak pikiri-pikiri. Wah, lah nek kok kakean pikiran karuan iki tak idere angel lho, Bek. Golek kupat teko kulit naga ambek
klepet teko kulite ula ngene iki lek gak teko luar negeri kono. Ayo jawe Don kene Don. Ah, Buat yo, langka Don. wah. Sopo kate nang Iran kono? Ah, Sing ora dadi wong aja kakek ngenyang dibeng kene kok. Oh, model ae kon iki. oh tak bu. Kundur sak pesek. Iya wis. Tenono sik ikut pangan jajane. Oke. Wes ndang duwike. Duwike ndang. Mun. Lah iku lho, cara didol biasa paling oleh duit lek mek sawi ae kowe, Mun. Saiki 250. Utek le digawe utek. Aduh. Apane Don? Lah iki lho. Gak ono ide teko aku. Gak kira oleh duit ta wae dhewe. Kok iki opo?